main. Iya paling iki paling ya. Iya, pras aku yo iki. Mas, ayo Mas Bagus, yes, terus. Yes. A few moments later. Assalamualaikum. Yuk, sepurane aku telat iku mau anakku rewel, aku ditinggal. Wis teko kabeh iki. Wis, ayo dimulai arisane. Iki yuna dobel telu. Nyo tak bayar. Yutin dobel 10. Akene, nyok. Yula dobel telu. Kang yuk. Yupat siji. Kilo. Yunor telu. Ya, kilo. Nene yuk, iki duwe arisane iki wis kekumpulake. Ya apa nek iku digawe rekreasi. Ha, ayo wis disetuju iku. Nandisi, nanti nak wah? Aja, corona yuk aja bayar. Oh iya ya. Eh, ya apa lagi Singapura cedek? Gak usah yuk, aku baru kena corona eh. Ya apa yang daki ya eh? Waduh yuk, linu, wes temen. Oh iya. Iya yuk nak, abis kan daki nandisi yuk. Nang gunung gak sih? Oh iya yuk. Jaro nak paling limo ai. Nah, ya iku. Iki sing paling waras. Nah, ya bener iki ya. Lah, saiki nabung ke jaro. Sik, tak durunge nabung. Tes pote iki ya apa? Gawe bes ae yuk. Iya, gawe bes ae. Menurut apa iki? Bisa wak, Bambang ae murah. Iya, biasa. Jalur diskon ya. Iya, jalur diskon. Kene kan rasane biasa ni, piro sih rasane? Budal mulu biasanya 1 juta. Aduh yuk, kelarangan. Terus numpak apa? Dinyang ae. Iya, dinyang ae. Sembarang di wak Bambang. Ya wis engko rasa marani nang omahe ae. Iya, yo. Ya wis ya, nang dise iki mau. Nang wali 5 wis yo. Iya, wis ayo. Saiki tanggal-tanggal piro? Dale. Ya apa yang ulang ngarep? Aja. Lah ulang ngarep yuk. Ulang ngarep awal. Aduh aja. Anu anakku ini gak bisa ditinggal. Aja. Ya apa? Terus kapan budal? Nek minggu ngarep ya apa? Ah, dadakan ayu. Kenadaran iku. Terus kapan ya? Wes yuk wes ngene ae. Ya apa lek akhir bulan Februari ae? Engko lek kene mulai ngarep iko gak iso. Minggu ngarep kedadaran. Wes mending akhir Februari yuk dadi padha-padha sing gak waktune yuk. Ngono lho yuk. Ah. Oh iya ya. Heeh wes yo tak aku sing iso di anu anak tak iso di mode. Iya wes ya wes ya. Ya wes ya. Ya oke. Ya wes. Yo iki wes jamnya mene arek yuk. Aku tak mau di pe yo. Iya wes.